Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pepanggihan wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Selasa pon 16 April 2021 kanthi judul Pepeling, kawaos dening Penatuan Nathan saking Pepantan Kismantara. Waosan kapendhet saking kalih Yohanan 1 ayat 1 ngantos dumugi 6. Ingkang kawaos saking kalih Yohanan 1 ayat 6. Dene katresnan iku yaiku urip kita kudu manut ing pepakone. Dene pepakon iku yaiku kaya anggonmu wis padha krungu ing wiwitan mula. Supaya kowe padha urip ana ing sajroning katresnan. Ingkang rahayu inggih menika sedaya tiyang ingkang nampi sabdanipun Gusti lan dipun estokaken wonten ing sauruting gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek, rikala kula taksih SD menika pikantuk seserepan bab layang utawi serat, ananging menika kaginakaken kangge Pak utawi Ibu guru wali kelas awit nyukani kawigatosan ing dinten menika mboten saged mlebet sinau wonten sekolah. Kahanan menika ewah nalika SMP ugi SMA. Awit bab serat utawi layang menika saged katujokaken dhateng sinten kemawon lan ugi manut miturut kahananing usia ing jaman menika. Mboten mawi pos mawon ananging pitepangan ingkang dipundadosaken lantaran layang menika saged katampi dening ingkang dipuntuju. Kirang langkungipun namine Mak Jomblang ingkang dados perantara menika. Sameneika sampun wonten ewah-ewahan malih. Awit sedaya saged dipun tampi dumateng tiyang ingkang dipun tuju lumantar media elektronik. Rikala pandemi COVID-19, media elektronik dados sarana kangge nindakaken pangebekti secara online. Tujuanipun boten sanes kangge neguhaken jemaat bab pangangen-angen kangge nderek Gusti Yesus ing tundhonipun jemaat saya kasantosaaken. Para sedherek ingkang kinasih, layangi Yohanan kang kapindho menika salah setunggale serat ingkang saged kita waos ing Prajanjian Anyar. Ingkang dipun serat kagem jemaat kangge paring pitedah gesang rikala semanten. Para jemaat ingkang nembe nemahi kahanan mangu-mangu ing salebeting gesang, awit menapa ingkang dipun pitadosi pikantuk lelawanan kalian tiyang ingkang paring piwulang ingkang saged blusukaken. Awit lelawanan kalian kapitadosan ingkang ada dasar babar woh katresnan. Inggih awit kita nderek piwalangipun Gusti Yesus, pramila kita kasebat tiyang Kristen. Marga saka kayekten kang tetep dumunung ana ing kita lan bakal nunggal karo kita nganti selawas-selawase, sih palimirmo, sih rahmat, lan tentrem rahayu bakal nunggal kalawan kita saking Gusti Allah Sang Rama lan saka Gusti Yesus Kristus putrane Sang Rama. Sajroning kayekten lan katresnan. Semoga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi kawula saged mbabar woh katresnan wonten ing sauruting gesang. Kepareng kawula pitadosaken badan lan nyawa kawula wonten ing Sang Kristus Yesus. Amin.